Udah lah, ya. Alhamdulillah. Ya ini udan. Aduh. Nyambut gawe, Mas. Ya iki nggone dhewe. Nggone dhewe sing anu rampung-rampung nih sik. Suka kono tekan kono iki rampunge kapan iki? Sik yo. Sing mopo-mopo ya somben-somben nah. Lah iki gayane cuk sakmene kok. Kono, teko kono kae. Lah kae wong nyolong pelem kae. Weh, aja dicolongi. Arep tak embu, tak dol ning pasar. Jaluk loro, Lek. Oh ya weh. Tembung sik. Jaluk loro, Brat. Jos. Aduh. Slow wae ngono lho. Nganggo kata-kata apa ora? Oh iya iya. Diwong. Ngamuk Lek, Lek. Hancur wis. Iki isaraten wi nyambut gawe kok. Ana wong ngundho kaya ngene kok. Jaluk loro guran kok malah marani. Ngejak ngelote. Gawean dhewe rampungno sik. Kene iki njaluk loro kok malah ngejak nglotes. Ra sida njaluk aku. Gaweanmu je oke, rampungne sik. Cek mateng sik Ayo. Bayaran 200 reto udute dilakoni. Sini-sini. Lawuh gur tempe dirisi. Karo mie, ngono nek kai sego. Wes. Nah ra iki. Ya neh kuwi sing gedhe-gedhe kuwi lho. Lah. Ning ya sing slow ngono lho. Iki ora usah dipateni wis ora dhewe pelem lho. Sing arep mateni sapa? Lah mbok kuwi mbok pateni mbok tekake ra mati kok. Ora kae lor-lor kae lho, Dewi. Kok butuh-butuh to. Nah ya wis ngono kuwi lho kok ora digubep kan. Nah. Ini. Nah. Iki, telak iki apa piye? Telak iki nyo. Kalem bos, kalem bos. Wes tenan. Enteki. Wes ya wes. Sik kae. Nah, dalah. Ya wis ngono kuwi wis. Jan.